Sengguni. Wonten timbalan iki ngadhewu. Bratayuda wis entuk 15 dina. Tak pikir-pikir dewa ora adil. Mban cindhe mban siladan. Sing dimban cindhe para Pandhawa Kurawa dimban siladan ketitik. Para kadang sata Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Ing atase wong tuwa-tuwa tak jagake jare mbelani karo aku. Eyang Bisma matine sepele karo bocah wadon karo para Sri Kandi. Bapak Durna mati diapusi. Kita gugul-agul Kakang Prabu karo sida gugur ana madyaning palagan. Drusasana mati dipoteng-poteng karo Werkudara. Nanging tak gumuni ora ana liya. Kartomarma wonten timbalan iki kadhawu. Wiwit Kakang Prabu Kresna dadi dutaning Pandhawa nganti dadi perang gedhe Bratayuda nganti gegempuran. Kadang-kadang Kurawa akeh sing padha gugur kis tumpes tapis tanpa tabet. Kok kowe isih waras wiris. Janjane kowe iki nyambut gawe apa jroning Bratayuda iki? Ayo muniya. Kartomarma, Wangsulana, Koko Prabu sesembahan kula. Ngaten Koko Prabu milanipun kula dereng jumangkah wonten payudan menika estanipun. Namung ngreksa dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Hamba bilih mangke wonten menapa-menapa sinten ingkang badhe nyidra kaliyan Kakang Prabu Duryudana. Kula ingkang minangka dados tetameng. Kula menika ngreksa dhumateng kayuwananipun Kakang Prabu Duryudana. Lanat Kartomarma, wonten dawuh kowe wangsulan kaya ngono kuwi mbok anggap aku seneng atiku. Iya. Kowe matur ning ngersaku. Kowe reka-reka kowe minangka dadi tetameng. Name iki Prabu Duryudana kowe ngreksa karo aku. Dadi Duryudana ki ora wibawa. Duryudana kuwi ora unggul yudaku nek ora direksa Kartomarma manungsa kok diapurmu kuwi. Kartomarma, kowe iki manungsa jirih, getih, wedi mati. Aku ngerti gedhahamu. Aku ngerti legetaning atimu. Sing jagake patine Prabu Duryudana malah kowe kuwi. Yen aku wis mati kuwi arep teluk karo para Pandhawa kuwi njaluk pangapura karo metengkring dadi ratune Ngastina ya ngono ora. Ora usah ketap-ketip matamu. Kowe iki wong tresna karo aku, nanging ora setya kowe. Nyatane kowe tegel karo aku. Ora tumandang gawe apa-apa. Ora keduka minggat. Tak patak cenil pecah raimu. Karepe dhewe padane. Wong tresna ning ora setya karo sedulur. Tuladane kaya Kartomarma kuwi. Nek mung ngoten akeh tunggale. Akeh tunggale piye? Mboten namung Kartomarma ki ambak tasih wonten Kundhuwa. Sapa? Ayo sapa? Mengki nek kula matur sampean gelo. Gelo piye ora? Kandhakno. Yen kula rampungane pisan. Kangge kandhakno sapa wong tresna ora setya. Lah Kang Garwa. Kang Garwa Dewi Banumati. Napa nika tresna ning najan tresna rak mboten setya. Bener rak mboten kraos. Gitu, mboten krasa sampeyan. Jati ketulusuban luyung. Enten mata pitayaning Pandhawa sing disusup enten mriki Kang Garwa niku Dewi Banumati mula Kurawa niku tas-tes saksek mawon. Jalaran enten mata pitayaning Pandhawa sing ditandur enten mriki. Ngeten. Nggih Kang Garwa Dewi Banumati niku tresna karo panjenengan ning ora setya. Katresnane rekae karo panjenengan. Kasetyane karo sinten? Kalih Janaka. Nggih ngeten mboten keparat.
tak rusak sisan. Nek ora tak rusak sisan trah Sang Wiyasa kapan? Ate apa? Apa kaya aku dianggep ora ngerti? Ben goblok pisan. Entik-entikan ya wis ngestina. Bathara Maluyung Jati ora nyono ngestina klebon mata pitayaning Pandhawa iki tandur ning kene. Tobat. Sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun pepundhen kula mangke prateng delah. Kenging menapa dene paduka sinuwun rawuh saking pabaratan. Paduka duka mawantu paduka menika duka kaliyan sinten sinuwun? Sapa meneh nek ora karo kuwi? Klebu mata pitayaning Pandhawa iki tandur ning kene. Nek ora setya karo aku. Apa kaya ngono kuwi? Layak to layak. Kurawa akeh do modar kabeh. Saka pakartimu. Ayuning rupamu ora mbok memayu ayuning bawana nanging ayuning rupamu mung ngrusak rasane atiku, mung ngrusak brayating Kurawa. Tobat. Sinuwun, paduka ngendika kados ngaten menika sampun dipun penggalih menapa dereng? Paduka ngendika kados ngaten menika sampun dipun penggalih menapa dereng? Mestani kaliyan kula boten tresna boten setya. Menawi kula boten tresna boten setya kaliyan paduka sinuwun kok anak-anak. Ora cabi. Sinuwun. Kula kirang menapa nggih kula ladi kaliyan paduka sinuwun. Kula ngertos paduka Kanjeng Sunan kados ngaten menika namung gego capipun sengkuni. Nggih menapa boten? Rinten dalu runtang-runtung renteng-renteng. Paduka malah ndaraturipun sengkuni tinimbang kula. Ngatos kula pendhan lirwakaken pendhan anggep menawi kula menika wong tresna ning ora setya. Iki ngaten menapa dos pundi? Tobat. Lelakon kok dadi kaya mengkene ya ampun. Kenging menapa sinuwun kok namung belani kaliyan Patih Sengkuni? Sengkuni menika sinten? Sengkuni menika tiyang pundi? Ora cobi. Menapa paduka sinuwun boten kraos? Lelampahan negari kadono kados ngaten menika sinten ingkang damel? Menika pakartinipun sinten? Sinuwun. Tiba gesang kula kados mekaten. Kula boten nampi kesaenan saking paduka Kanjeng sinuwun. Kula ngatur tenan pestane menawi kula menika tresna boten sinuwun. Aturi nekseni kula badhe suduk jiwa pejahe kersa paduka sinuwun. Panowati, eling. Panowati aja kaya mengkono kuwi. Sampun Kanjeng sinuwun, monggo. Mboten lajengaken nggih paduka gandeng-gandeng kaliyan Sengkuni. Mboten sampe galahaken kaliyan kula. Badhe kagem menapa tiyang awan kados kula menika sae Sengkuni tinimbang kula. Sampun kula badhe pejatuh sudut salira. Mboten sisan ganduli kaliyan kula. Panowati, eling ah. Aja ngono, Bro. Aku ki jane tresna karo kowe. Aja kaya mengkono. Iki rasane wong bingung kaya mengkene iki. Aja kleru penampa. Aja yen nganti kowe temekaning pati malah aku sing kakehan dosa. Paduka taksih menjalihaken kaliyan kula. Iya. Tobat. Wong Sengkuni wae lho kok
mbok kok ditresnani lho. Sengkuni iki menungsa-menungsa apa? Ya, tobat. Monggo, patun lajengaken kaya Sengkuni monggo. Wah, ya ora ngono. Ah. Padha lanange kok. Banowati sepira luputku sing gedhe pangapuramu. Iki mau sejatine pancen kebranang rasane atiku. Para Kurawa wis tumpes tapis tanpa tabet. Entek mati kabeh. Aku njaluk pangapura karo kowe, Banowati. Galap kadiratit arung kang pamundu halus manis nawekung ora dadi tuku gawe sanggit. Wis bobor dagang aku. Jan. Karepku panjenengan tak rusak sisan. Sida ora kelakon. Ya. Kersane Sinun Prabu Duryudana kepriye? Wis tak dombani, tak turuti, tak labuhi nyawaku legane atiku. Kanjeng Rama jimat sesembahan kula Rama Prabu Punden kula ing mangke prapteng delahan Rama kula ingkang putra pun Duryudana ingkang abiyantara Rama Urupati wonten dawuh kowe teka tawang-tawang tangismu sajak keloro-loro eneng apa Urupati aja nangis dadi bocah lanang kok gembeng apa meneh kowe kuwi ratu putraku ngger Duryudana Kurupati ora cocok kowe iki tawang-tawang tangis aja nglukur rasane atimu
tedhak ing pandhita Gung. Tekse kowe iku tedhak ing pandhita kang gentur tapane mateng samadine. Kowe ki trasang wiyasa, gedhekno rasamu. Kowe traing Kusuma Bajeng Madu jeneng apa tedhak ing Andanawari. Kowe kuwi tedhak ing Prayagung Luhur, nggih. Gendari. Gendari. Kula mboten dawuh. Ya pangudangmu kaya ngono kuwi sing mare mblusukake menyang anak marang juranging kanistan ya kaya ngono kuwi. Duryudana kuwi anake pendhita, putune pendhita kondang sing kondange rak mbahne apa Duryudana kondang. Tuk ngalembana nganti sundul langit paribasane. Traing Kusuma Bajeng Madu jeneng Atapa tedhak ing Andanawari. Tapa kuwi mbahne leluhure yen Duryudana ki ora tau tapa. Kok tapa to? Apa tau ngerti kowe? Gendari. Anakmu Kurupati kok sowan nyang Saptawarga nyuwun pangestu apa tau? Ayo takonono iki. Kurupati, wonten dawuh. Sak suwene kowe dadi putune Begawan Abiyasa kowe nate sowan nyang Saptawarga. Iya pangejuripun Kanjeng Rama derek. Lho piye kaya ngono kuwi? Kaya ngono kuwi anakmu. Kanjeng Rama piye ngaturaken ketiwasan. Para Yudha sampun dumados kadang-kadang kula Kurawa tumpes tapis tanpa tabet telas Rama. Duryudana ora susah kowe matur, aku ngerti nadyan pun Rama iki caca netra caca hina. Aku ora weruh dalan. Nanging pun bapa ki nyawangku saka pramana netra batin kuwi luwih awas timbang mripat wantah. Duryudana wonten dawuh ora susah dadak kowe cilik atimu. Sengkuni eneng iki wonten Sengkuni rada mangsuk angin ya aku. Ora susah kakian rembug maju. Maju nunggumu inggih. Maju inggih. Jane-janing talaga kati langit. Mambang tanpa sulan upamaneka. Lintang tulya kusuma awur wonten timbalan iki ngadhawuh tak takoni Wangsulana sing cetha. Inggih Kakang. Lelakon perang gedhe Bratayuda nganti gegempuran Pandhawa Kurawa trah Sang Wiyasa padha andon yuda nganti akeh pepati kaya mengkene iki. Coba Wangsulana ibarate lelakon iki kowe melu gawe apa ora sengune? Wangsulana kowe melu gawe apa ora? Inggih tumut Kakang. Dadi kuwi melu gawe inggih tumut. Badhe kados pundi kula mboten badhe selak, pancen kula ngakeni. Kula ingkang damel. Seneng atimu sengkuni kowe. Yen weruh trah Saptawarga padha perang gegempuran kaya ngene iki, pamrihmu kuwi apa? Kowe degayuhan apa sengkuni? Ayo matur. Nggih, mangger miyin. Keparenga kula badhe matur Kakang. Menapa kinten-kinten nuwun sewu wayang sekothake sing eleki mung sengkuni tok. Lho, lah saiki apikmu ki nggon manggone ning endi? Apikmu manggone ning endi? Mangke riyin, monggo ibaratipun monggo pados biji. Kinten-kinten mangke ingkang pikantuk biji sae menika sinten? Kurawa menika putranipun sinten? Kurawa ki anakku. Lah nggih.
Kurawa anak putra panjenengan. Lah iya, kuwi anakku cerewet. Tanggung jawabe wong anak-anak niku pripun? Monggo, matur menggalih. Tanggung jawabe wong anak-anak niku pripun apa mung nyithak tok celingkrak-celingkrik ngaten? Nek pun nyithak dadi anak tanggung jawabe wong tuwa pripun? Mestine ngreksa seger warasane goleke kepinteran golekake kamuktenipun tanggung jawabipun tiyang sepuh. Mongko sing anak-anak sampeyan sing kula wentah kula niku Hara Cobi. Kula matur kados ngaten menika, seksinipun sing nonton semanten kathahe lho. Teksi sami mriksani ngertos Duryudana dadi ratu, kula ingkang madosaken kamukten. Durmagati Citraksi dadi pangeran pati, kula ingkang madosaken kamukten. Panjenengan rumiyin pun dawuh, Sengkuni telungane sing awas mripatmu, aku njaluk tulung kula wentahan ponakamu Kurawa kuwi dadekno wong sing mulya uripe. Ngaten napa mboten? Lho pancen ya bener. Ning nek kowe goleke kamukten kowe metu dalan sing bener. Bener kali mboten niku gumantung lemestani. Bener kula dereng kinanten bener kagem panjenengan. Tembung sak mangke bener menika relatif. Lho. Ning damelan kula pun rampung Kakang. Tanggal jawab kula pun rampung. Kula nggadahi kesagahan kaliyan panjenengan, kula ngawula kaliyan panjenengan. Kula menika awon-awon enten plasa jenat jane kula niku rak ratu. Sak sedanipun Kakang Gendara. Menika medhenipun kula ingkang jumeneng ratu. Ning kula mboten purun dadi ratu, kula kan jumeneng dadi ratu malah adi-adi kula. Gajaksa kalih Sara Basanta. Kula trimah nderek panjenengan nderekaken Mbak Yu mergi kula menika tresna kaliyan panjenengan. Tresna kaliyan Mbak Yu kula nggadahi tanggal jawab. Muktekaken ingkang putra para Kurawa utaminipun Duryudana dados ratu niku kula sing reka daya ngantek kula bandani awak kula risak. Kula pikantuk napa? Ora nggih mung nyengkuni ta, kok dipun penggalih. Lah sak mangke gentos panjenengan. Tanggal jawab panjenengan kaliyan para putra wonten pundi? Ning kula lepat Kakang. Kula lepat, kula dosa. Kula ngakeni bab perkawis menika. Mula wis saking menika, Kakang dinten menika kula aturi nekseni prasetyanipun ingkang rayi pun Sengkuni. Sampun kula akeni menawi kula menika tiyang awon Sengkuni iki wong elek. Ning sak elek-eleke Sengkuni taksih nggadahi tanggal jawab. Paswitan kula wonten negari Ngastina. Kula mboten badhe geseh menapa ingkang sampun kula aturaken ngersa panjenengan sedayanipun kelampahan. Namung pancen kula cacat, kula kleru. Milanipun kelentuning tumindak kula badhe kula lintoni dinten menika ugi. Kula ngrumaosi lepat kalepatan kula badhe kula tebus dinten menika kula kepengin jumeneng dadi senopati. Kula kepengin jumeneng dados senopati. Kula purun pejah menawi ingkang mejahi menika para Pandhawa utaminipun Werkudara. Jalaran rikala semanten ingkang tansah kula damel reka daya ingkang kula ancam menika pun Werkudara. Pun monggo kula aturi nglajengaken lenggah ingkang sekecok. Kula aturi nelasaken bondo ngestina sing mboten sah niki. Monggo kula aturi nelasaken pun nyuwun pamit dinten menika kula badhe jumeneng dados senopati. Gendari, kula wonten dawuh. Nek dipikir-pikir tenang ngono, sak putuhe Sengkuni iki ya ora salah. Ya toh. Sengkuni iki dibandani awake rusak, mergane lembelani anak-anakmu. Goleke kamukten Duryudana sak kurawane. Ya ngono ora Gendari? Inggih sinuwun. Duryudana, wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe krungu ucape Pakmu cilik Sengkuni iki mau. Iya, mireng. Mengkene, pepuntone. Kowe ora nyembah karo bapakmu, kowe ora ngajeni karo bapakmu ora apa-apa. Ora eling karo bapakmu ora apa-apa. Ning eling-elingen labor-labete Pakmu cilik Sengkuni. Sing goleke kamukten kowe sapa? Ora ya Pakmu cilik Sengkuni. Sengkuni duweni prasetya kaya mengkono. Belanana Duryudana. Pakmu cilik Sengkuni dadi senopati. Biyantunen. Aku lila upamane kowe cilik lara gedhe temekaneng pati ning patimu eneng paprangan.
Patine satriya bergagah, aku bombong, aku rila. Timbang kowe wong mati ngenes ngeturi enteke bondo donya, ora perlu lara stroke kowe. Pilanono, Pak Mujelik Sengkuni.